kaya mangkono kok isih kok bacot. Macan kuping ya lurah budan. Kowe kuwi wis tuwek. Mangan entek rong biesek. Ora sah nyandung nyrimpet lagu. Sing tak karepne wis wingi lho. Aku tak gawe sapane Singosari. Tejo telu. Nggih. Yen kelo ndak elingke. Mari anggonmu ditindak pakarti sing ala kaya mangkon. Kowe gelem kok. Marene tumindak kowe gelem sabela lan wong ana ing Singosari. Aku kon bela sing Singosari. Tanpa kula. Mula saka ku macan kuping. Tejo teluk piye? Ya lurah budan. Kowe sumingkir apa tak singkirake? Aku gelem sumingkir. Neng yen bendera tunggul wulungke kok wulungke kelawan Tejo. Kok belum disore kok? Ya. Piye? Aku kok bener. Urung trima. Ya, apa? Sepisan wae. Ya. Mes. Ya. Iki lho. Ya. Ayo garis semingkir, garis semingkir. Pamrentah, yen ana Tejo telur ati macan, bapakku dadi mesti bakal tumungkul sing kaya saiki ning awakku krasa seger. Banjur sapa sing paring pangkon? Kula, Bapak. Kowe Lak sampun dados kewajiban kula. Tetulung lan panjenengan. Awit sampun sawetawis kula menika suwun lan panjenengan, Bapak. Kanjeng. Wong tuwa nelak ing geni panuwun kang tanpa pindhang. Saupama ora ana kowe, aku wis temekane. Boten sangat dika kados ngaten Bapak Kudaku. Nalika kula tasih kadosa tetemindake ingkang tulung dumateng kula menika rak panjenengan. Bila jiwa kula menika panjenengan. Sampun kewajiban kula bales budi lan panjenengan. Nanging ora mung cukup semono. Kok ngaten? Saupama ora paring pitulungan kawan Bapak, urun tanuro aku wis wangsane yang widiwasa. Nyatanipun rakyat awet kula lantaran saged tetulung dhateng panjenengan.
ning kowe gede laku tak betulanku. Aku tang budi lawan kowe. Tang budi. Kowe ora ndak wene wujuding duit utawa sandang penganggur ora. Lagi Kowe bakal ndak jodoke kelawan anakku si Lembu Tirta. Kakang Lembu Tirta. Piye? Nyuwun sewu Bapak. Kok panjenengan jodohaken kula kali Kakang Lembu Tirta? Inji yen yoga panjenengan menika guru. Mawi boten kados pundi. Tiwas punika gadhe pangarep-arep badhe dipun tampi. Nyatanipun mangke boten. Rak jisaya gratis to manah kula Bapak. Anggit, Inji. Lembu Tirta anakku. Mengkone saupama dhewekne ora gelem, aku bisa ngripih kelawan dhewekne. Janji Ci Bapak. Cinta kula kahanane kados nyati, panjenengan purun mundhut kula minangka mantu. Matur panjenengan janji perkawis menika kula namung nderek kersa panjenengan. Kula sagah Bapak. Kowe sago yen kaya mangkono sak dadak keset. Ayo enggal-enggal bali ya. Putraku papat wios putri kawin. Inggih Laras. Sing bajeng ya Ayu Gayatri, sing angka loro Trigwana. Sing angka telu Naraduhita, sing ruju Paramita. Satungapan maneh aku bakal kagungan kersa yen putraku Naraduhita pikantuk lan putraning Yai Dipati Jekatmang Arjaraja. Nuwun sewu Ramani. Sedaya panjenengan tasih kimuntan para putra-putra. Nanging ki menapa yang dalem tansah munjuk walagan kemawon. Monggo to. Panjenengan patri menggalih sedaya para kawula wonten ing Singasari ingkang betah pengayoman penyandalem Mas. Lan ugi kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan. Inggih menapa panjenengan menika mecat patih Raganata ingkang boten anggadhahi kalepatan. Ingkang angka kalih panjenengan menika maringi pidana dhumateng juru demung Amanca Negari Banyak Ridi ingkang sakmenika bilang sebrataken wonten ing Sumenep. Kang Mas, menapa menika wicaksana Kang Mas? Menika menapa sampun adil? Sedaya para kawula menika kathah labuh-labutipun wonten ing Singasari Kang Mas. Kowe aja ngruputke marang pun Kakang. Ini menapa boten lepataken? Sebab apa Patih Raganata Inggih. tak pocot palunggane muntrimu tak sebratke oning tumapel. Inggih.
trimo dadi adi yang sukses. Jalaranipun menapa lepatipun menapa? Nalika utusan kerajaan Tarta abining Raja Kublai Khan sing jenenge Panglima Meng ngaturke nawala Ramane Gayatri. mengki ngaturke layang lan aku dia Sampun tanganipun niku sampun. layang tak waca yen Raja Kublai Khan kae ngajak memitran Lajeng atus pundi malih tasih emot panjenengan. ning kuwi mung dasar ning kanyatan Raja Kublai Khan kae kepinjajah oning tanah Jawa nganti mengki tak prong kupinge raga nangka ora dimakmu kuwi raga nata salaya pokok nganti juru demung Hamon Negara banyak pide uga tak pocot Inggih lepatipun menapa? banyak ide ora sauju yen aku butuh ngetrapke program politik Sampun anggenipun muncul. sing tak arah dadi Menapa Kang Mas? aku kudu mlengket ana ing negara Malaka lan Kamboja Nanging menapa saged kelampah? yen aku bisa nguasani padha karo aku nguasani wong sak donya Rama sampun Kang Mas. Malaka Kamboja kuwi dadi pasar wong sak donya Inggih. Nanging panjenengan menika muncul sampun boten emot. Lajeng kados pundi anggen piyambak badhe ngayomi sedaya para kawula ing Singosari. Leres Mas. aku wis perintah Senggala badak ing Singosari supaya lumuruk ana ing Bandar Pamalahi ning sak pidurung ana bali diaji Panjenengan utusan perang lan perang. Nanging panjenengan mboten saged njagi kawibawan piyandhalem. Panjenengan tansah nunjuk marang kemawon. Panjenengan menika boten prihatosaken dhumateng sedaya para putra-putra lan garwa. Ugi negapi ana apa menika wonten nawala. Ingkang konjuk wonten wesa panjenengan. layang kok linting-lintingan iki layang Inggih dereng mangertos cobi dipun bikak langkung rumiyin Kang Mas. Isinipun menapa? Kesan ing mriku pirsa. Wonten seratanipun Kang Mas. Sampun to Kang Mas anjuripun ngunjuk. Sampun nanging Biya sing ponang kinapa Katuratu ing Singosari Siwa Buddha kang linangkung Nawanggono dumateng panjenengan Kang Mas. dasar putrane Ngawirya sinuyudan ing kawula
nipun Ratu Adil Purwomarto sinembah sesami mung sedidik cacatiro Rengur ora bisa nata sapa sira sapa ingsun kaya tegake wong sudra andi ono kakang kadang ingsun Adipati Jayakatwa Kang Mas Prabu Sri Kertanegara. rawuhmu ana ing kraton Singosari praupanmu katon abang branang mripatmu pendirangan kowe ngaturke layang anku bareng tak waca Jayakatwa semune kowe nantang lan Pancen kula sengaja nantang kalih panjenengan. Awit napa? Kula tasih kemutan duk rikala semanten. Kula nampi kanugrahan saking Resa Dalem Rama Ranggawuni. Kula dipun paringi bumi gelang-gelang. Panjenengan semulatur ing semu panjenengan boten liya menawi kula nampi bumi gelang-gelang. San ingkang angka kalih ciptanipun kula meri kalih panjenengan dados nalendra wonten ing Singosari saged nelakaken Swarna Dipa Jambu Dipa sak kiwa tengene nambah kaskaryaning negara ing Praja Singosari ingkang pungkasan dok rikala wonten lawan perang ganter leluhur kula Kertajaya ya dandang gedes dipun sedani leluhur pencan Prabu Kenaro. Nah bila saking nika ing papan menika kula pamekaken sampean utang titi wancine sampean sakniki naon Jayakatwa aku kelingan dawuhe Rama Prabu Ranggawuni yen muktine Sri Kertanegara ya ingsun Prabu Siwabuga uga bareng-bareng lan Jayakatwa sapaya mati sapaya mukti nganti kowe kaparingan bumi gelang-gelang Kediri lan kowe diparingi putri Trimantruban yen anakmu Ardaraja pikantuk putraku Narduwita
Aku ngerti yen ingsun turun Prabu Kenaro. Ya Prabu Sirangga Raja. Bakas arep. Yen kowe turun darah ing Kediri, Prabu Kertajaya ya Prabu Regisi Joy Katungan. Ya perkara kuwi ora perkara ilang. Yen kowe mbi perkara pindhane wong dol tinuku tetep tak tuku regane juga. Iya, Pak. Prabu Dandang Gendis kelakon bakti sangka tangan Tanggara. Kertanegara mati sangka tangan. Marga sangka Patrapu. Sing rika semono wis dak syokan leluhur Gusti Dandang Gendis. Kula sangka kuwi kowe kabeh pinangka dadi paseksen. Guys, menapa sing Kertanegara mati. Ateges Singosari Komlas. Aku jejuruk Prabu Jaya Katua. Segara Winotan lan Ardaraja punjer pemerintahan tak papanke ana ing Kediri. Nanging Kang Mas Prabu Sri Kertanegara jumeneng Nalendra ing Singosari iso gayuh kencana repi mah kencar-kencar jalaran ketunungan pusaka ya bentuah bendera Tunggul Wulung. Wonten sisip kula sangka kuwi Segara Winotan lan Ardaraja golek ana bendera Tunggul Wulung gawanen areng-areng kali sepanjenengan kula suwun. Oh, ayo. Prabu Sri Kertanegara menika nepahi perang sinten ingkang jalani Harapanmu dipercaya paman Jaya Katua sak panjenengane yo. lajeng garwa kula lajeng Gayatri wonten pundi? Garwamu Gayatri Dimas Jaya Katua. Ibu ora bisa ngayomi. Ibu ora bisa nolongi. Menawi Rama Prabu Sri Kertanegara pejah ingkang nyegani paman Jaya Katua. Nanging bener Kaporo garwa kula Gayatri ugi kabragan. iya nggih. Paman Genso Kakang Lahu sawetahipun punarpanipun Rama Prabu Sri Kertanegara kula pasrahaken kula piyambakaken badan kelongkok. Paman Genso kini menapa paman lekasku Paman Genso Lepat pangapunten dalam Prabu. Boten ateges kula menika ngias dumateng kagiatan puja. Saupamipun panjenengan kelampat tumuju wonten ing Kediri kanthi badan sajuk. Dereng ngantos panjenengan lumebet wonten ing regoling Kediri. Panjenengan badhe dikrocok gaman kalian sedaya prajurit Kediri ingkang cacahipun mangkepin jalaran menapa. Campuring peperangan antawis Singosari lan Kediri. Laskar Singosari menika kantun kalih welas saja. kantun kalih welas. Paman Genso menawi kalenggan menika laskar ing Singosari namun kantun kalih welas. Jalaran dados pangorbanan perang gelang-gelang lan Singosari. Monggo ingkang dados korban menika garwa kula Dyang Gayatri. Lajeng kula kedah tumindak kados pundi Paman Genso? Raden Wijaya Kakang Lahu tasih kathah pagi
supados garwa panjenengan bali wonten ing Singosari. Menawi panjenengan kersa ndharatun kula langkung prayogi monggo sareng-sareng tumapak wonten ing Sumenep wonten ngersanipun Rama Arya Wiraraja. Nyuwun iguh pratikel kalih panjenenganipun Rama. Kakang Lawu. Menawi kula kedah tumapak ing Sumenep. Nyuwun sabiyantunipun Paman Arya Wiraraja. Menapa nggih kersa bebantulan jalaran kula ngertos ngantos Paman Arya Wiraraja mapan ing Sumenep menika awit kaseblataken dening Rama Prabu Sri Kertanegara nalika dados juru dumung Amonca Negari ing Singosari kanthi sesebutan banyak widi tertamtu tasih manggit-nggit kundhalipun Kakang Lawu. Panjenengan ampun sah kuatos Raden Jaya. Menawi Rama awel kula ingkang tanggel jawab. Menapa kados ngeten Pak Kalus langkung prayogi kados mekaten. Kula menawi Paman Arya Wiraraja mangke badhe paring pembantulan welas. Nanging nuwun sewu. Saderengipun panjenengan tumuju wonten ing Sumenep. Kula aturi panjenengan kampir wonten ing dusun Pandhanan. Pinanggih kalian Lurah Sedatu utawi Macan Penting. Wigatosipun nyuwun sabiyantu damel genteng. Jalaran menapa? Prau wonten ing Kali Brantas menika dipun obat kalian sedaya prajurit Kedhing. Dipun obat. Menapa kados katen Kanjeng? Nggih, kabeh punika. Kabeh ibu rayogyani nggih. Wonten sing sebab Durung jayan ing Singosari lan garwamu yo nggih. Kula janji. Jayatri. kula janji Paman Geksa Kakang Lawu saderengipun sami jumangkah wonten ing Sumenep monggo punarpanipun Rama Prabu dipun bilang. Estunipun badhe tumapak wonten ing Sumenep. Badhe tumuju wonten ing Sumenep. Mongko kula ugi badhe tumuju wonten ing Singosari. Awit kula mireng kabar menawi Sang Prabu sampun dumugi. Panjenenganipun menawi Singosari wekdal menika sampun buntu. Rama Prabu Sri Kertanegara ugi sampun sedo. Sedanipun Sang Prabu mongko rikala semanten piyambakipun boten andhah gerak. Lah kok sedo niku napa jalaran? Wonten ingkang jalani Menapa jalanipun? berontakipun Paman Jungkat. Kaporo ingkang dados pangorbanan menika garwa kula Dyah Jayatri. Sakmenika ugi kabradat wonten ing Kedhing. Dados garwa Panjenengan Gayatri ugi dipun beto dening Jaya Katuang tumuju wonten ing Kedhing. Prawulo karaya-raya anggenipun suwan ing Sumenep sakmenika sampun pinang lan Paman Arya Wiraraja. Mugi kersa bebantulanipun kados pundi magiripun kula saged mangsulaken kajayan ing Singosari kados ing pundi. Menawi panjenengan mangsulaken kajayan ing Singosari lan mangsulaken garwa Panjenengan Gayatri mongko sakmenika sampun wonten asranipun Sang Prabu Jaya Katuang. Mboten kok ateges kula menika mboten purun sabiyantu menika mboten. Jalaran menawi kula sabiyantu lan panjenengan tartamtu badhe ngawontenan perang-perang lan perang. Mongko sepinten wilanganipun prajurit wonten ing Sumenep menawi katimbang prajurit wonten ing Kedhing. Mila menika perkawis menapa mboten saged. Mboten saged. Paman Geksa Kakang Lawu ingin paring igut lan pangregenipun panjenengan. Leres. Nyatanipun Paman Arya Wiraraja menika mugi mboten kersa bebantu. Kula ingkang tanggel jawab. Nuwun sewu Rama. Lawe kepiye? Pancen sedaya menika iguh pratikel kula ngantos Raden Wijaya tumapak wonten ing Sumenep. Kula ngertos bilih ati panjenengan menika pinggit jalaran panjenengan disebrataken wonten ing Sumenep.
Nanging menapa panjenengan badhe tegelan mentala? Kula ngertos bilih panjenengan ugi keluarga wonten ing Singosari. Menawi ngertos kedadian kados mekaten, napa panjenengan badhe cekap Rokolawi kados kunjuran? dadi kabeh iki mau kowe kang jalari nganti Raden Mas Wijaya nambi lan ken sora tumeka ning Kabupaten Semarang. Leres Romo. Yo. Nek pancen kaya ngono karepanmu rene kowe kuwi putra kang tak tresnani. Yo, aku ora kabutan. Aku ora kabutan marang paring sabiyantu marang Raden Mas Wijaya. Nuwun sewu. Mboten badhe merangi prajurit wonten ing Kediri. Kula amung anggadhahi pangrigen. Mboten kateges kula menika badhe njlomprongaken Raden Mas Wijaya. Menika mboten jalaran kula ngertos watak pantuning Prabu Jaya Katulang. Mboten badhe nyembet wedrah ing Singosari. Menawi panjenenganipun kersa panjenengan tumapak wonten ing Kediri ngaras padha wonten ngersanipun Sang Prabu Jaya Katulang. Ing Kediri. Nggih. Menapa menika mboten dipun wastani kutuk marani sulung mlebu kene. Menika wonten kandhangipun mungsah Paman Arya. Mboten. Ing ngajeng kula sampun mboten badhe nyembet wedrah ing Singosari. Piyambakipun namung melih palenggan ing Singosari. Mila menika menawi panjenengan tumapak ngaras padha wonten ngersanipun Prabu Jaya Katulang, ketang hamung bumi sajengkan nuwun ilang kangge bebodra kangge mapanaken prajurit Singosari ingkang taksih tuhu tresna marang Raden Mas Wijaya. Menawi sampun kalampah ngempalaken sisa laskar niku mangke gampil dene garwa Panjenengan Gayatri kula mangke ugi badhe mugi daya Nilakaken gumpamanipun tanpa pamrih awit saking ibu lan pangrigenipun Paman Arya Wiranggana. Lajeng bencang menapa prayuginipun kula tumapak ing Kediri. sampun ngantos kedangun enggal tumapak wonten ing Kediri. Namun pasti panjenengan Kediri. Mengalawi iki uga kowe duweni kewajiban. Kaya ngono panandhange Raden Mas Wijaya iki mung merga kabebutan tresna marang Gayatri. Mula kaniku kowe enggal tumuju ning Kediri jumujuk ing pawartipun. Colongan Gayatri saka pangasan Jaya.